catur kang cinatur pola kang kalantur. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing purwaning carita kita tumuju ing krajan Pringgandani. Sawijining prihatin ageng ngebaki praja raksasa iki putrane Raden Werkudara lan Dewi Arimbi, yaiku Jabang Tetuka. Sampun lair sawetara wektu, nanging tali pusure ora iso pedhot. Luar soka tutuh kapatu padati. Mas Werkudara, atiku kaya diires-ires, wis setahun Tetuka tansah nangis. Tali pusere kuwi ora ana pusaka sing mempan. Apa sing kudu tak lakoni, Mas? Yayi Arimbi, aku wis nyoba kuku Pancanakaka sing ngremokake watu-watu wae ora mempan. Pusaka kraton Amarta wis digunakake, nanging Tetuka tetep wae kuat. Kahanan iki dudu kahanan lumrah. Aku bakal sowan marang Prabu Kresna. Mung panjenengane sing bisa menehi pitedah. Nggih Mas, Ndara Kresna saged paring pitulungan. Muga-muga ana mukjizat Gusti marang anak kita. Werkudara sowan ing Amarta. Prabu Yudhistira lan Raden Arjuna kaget krungu kabar Jabang Tetuka. Dimas Bima, kowe dudu pepaling. Nanging apa yen putramu bakal dadi satriya pinuncul ing donya lan kahyangan. Tali pusar sing ora pedhot iku ora bakal bisa disigar dening pusaka manungsa. Mung panah Kuntawincaya Danu kagungane Bathara Indra sing bisa. Nanging Kunta ora bisa dijupuk ganti gampang. Siap Kakang Prabu, kula badhe nyuwun pusaka punika ing kahyangan. Kula badhe tapa brata kanthi temen nyuwun pitulungan dewa. Enggar budal Dimas, waktu iki kudu lumaku cepet. Adegan ewah menyang kahyangan diselingi adegan Arjuna tapa. Sanalika katon Adipati Karna ing papan liya uga tapa. Narada salah ndelok ngira Karna kuwi Arjuna. Waduh, aku kudu masalahake Kunta marang Pandhawa. Hei Satria Tapa, iki panah Kuntawijaya Danu kanggo medhot tali pusar ponakanmu. Kula tampi Bathara, matur nuwun sanget. Gusti Narada, kula ingkang tapa? Ya ampun, aku kleru ngger nanging kowe isih duwe wektu. Mung sarung Kunta sing isih bisa mbok rebut. Amarga sarunge wae wis linuwih. Arjuna ngoyak Karna ing peperangan cekak. Arjuna kasil ngrebut sarung pusaka, nanging pusaka Kunta tetep digawa Karna. Arjuna wis bali, sarung Kunta dilarasake marang Jabang Tetuka. Nanging sarung kuwi ora pedhot, nanging mancing ing wetenge Jabang Tetuka. Tali pusar pedhot, nanging Jabang Tetuka malah dadi buta sing gedhe banget. Saiki wis wae Jabang Tetuka menyang kawasan Dratimuka ing Gunung Campurdipa. Iki cara sing paling pungkasan. Jabang Tetuka banjur digawa menyang kahyangan. Ing kahyangan lagi ana geger. Prabu Kalaprajana lan Patihe Kalasekipu nyerang kahyangan. Dewa-dewa, iki wektu sing pas. Jabang Tetuka kudu ditulungke ing kawah Candadimuka. Kabeh pusaka linuwih dewa kudu dilebur lan disuntak ing kawah supaya mancing menyang buta kuwi. Dewa, apa sing kok lakoni kuwi? Siap-siap mati. Kabeh pusaka dewa kaya Tagadha Rujak Pala, panah Pasopati lan sapanunggalipun dilebur buta Jabang Tetuka dicemplungake ing kawah murub. Swara gumlegel gedhe. Muncullah sosok satriya anyar gagah nganggo klambi
Gatotkaca mabur banter banget. Peperangan diwiwiti. Gatotkaca nglawan Kalaprajana. Sawise uduk kesekten sing cepet, Gatotkaca kasil ngebuk lan mateni Kalaprajana lan Kalasekipu. Duh, kesakten saka ngendi iki? Akhirnya Gatotkaca perang melawan Kalaprajana. Gatotkaca kasil numpes mungsuh kahyangan. Gatotkaca banjur bali menyang Pringgandani dadi satriya pinunjul. Satriya Pringgandani sing bisa mabur laire minangka bebana, dadi satriya sing ora ana tandingane. End of flashback. Saya lagunya kepencet liya iki lho. Ya Allah, ini sing papat apa limo iki. Ayo, tenanan iki. Yo. Kang orang anjir ya ketemu sama. Kan dikat to Lip. Wes kan mau.
Cepot iki cepot. Berapa gue? Tapi iso aku yo. Iya, iso. Mantap terus dhisik. Wes ayo. Kita lihat ya. Dang dang dang. Piye, Wi?